Para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Niki memperingati tahun hijrahipun Kanjeng Nabi. Wong Jawa niku nek ngarani wulan Sura nggih. Jawa niki Sura. Terus ana sing adus wonten. Ana sing ngumbah keris ngono. Ana sing ngumbahake. Pokoke nek wis Sura niku wong Jawa mesti wis pikirane kathah, mantu ya ora rawani. Mantu rawani pindah omah ora rawani. Pokoke nek wis Sura niku wis ulan wingit kowe. Demit tok. Mila sampai ana sing ngarani nek wong Jawa kok Sura rawani apa-apa iku termasuk bahkan mendekati kemusyrikan. Lah ngono ku ana sing ngandel. Wong Jawa nek Sura ora mantu iku bid'ah. Iki termasuk kesesatan karena menganggap wulan Sura niku haram mantu. Iku termasuk kesesatane wong Jawa. Ana sing ngoten niku tur kathah sing ngandel. Akhirnya melanggar wulan Sura mantu. Padahal wulan Sura niku wong Jawa niku mundhut bahasan Arab wulan Asyura. Nggih. Wulan Asyura karo wong Jawa dijikuk buntute tok wulan Sura. Wong Jawa niku lak senengane jikuk buntut ngoten niku. Abdullah jikuk buntute tok dadi dola. Gitu. Muhammad mat. Arifin ngono ipin. Lu wong Jawa lah. Wulan Asyura niku tekan Jawa niku jikuk buntute namine wulan Sura. Terus begitu jenenge Sura, wong Jawa niku ora wani mantu. Digawe ya ora wani, sampai mindah lawang ora wani. Nang kita? Lah. Niku leres napa keliru? Leres. Lho niki tak dunungno ya sampean ya. Jadi ini termasuk keyakinane wong Jawa sing bener. Bila perlu ayo dilestarekno keyakinan niki. Ulang anak putune nek wulan Sura aja mantu. Sebab napa awak dhewe niki wong Islam. Mula nek sampean muni Islam aja dilalekno karo wulan Sura ora mantu. Kaya awak dhewe ora nglalekno 12 mulut wulan laire Kanjeng Nabi 17 Rejab Isra Mi'raje Nabi diperingeti. Lah wulan Sura iku carane memperingeti aja mantu niku. Sebab napa awak dhewe niki wong Islam. Wong Islam sing teng Indonesia sing ora bakal lali kalau wulan Sura. Jadi Islam niku kawitan teng pundi? Teng Makkah. Pertama kali Islam mudhun niku teng Mekah. Pun mboten sah tak critakno niki. Sak sampune teng Mekah, Islam niku pindah teng Madinah. Lah, teng Madinah niku akhirnya Islam dadi gede. Lah, saking Madinah Islam niku pindah teng pundi? Teng Basrah. Basrah niku daerah di luar bangsa Arab. Istilahipun pun Arabi. Memper wong Arab. Ya, kowe wong Arab. Daerahipun sekitar Iran, Irak niku. Negaranipun naminipun Persia. Lah saking Madinah niki sing dikengken teng Persia
niku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ini mantu termasuk napa misari nggih, sepupu mantu murid kinasih. Ana Madinatul ilmi wa aliyun babuha. Aku iki gudange ilmu jare Nabi, nah Ali iki lawange. Saking pintere Sayyidina Ali mula kon metu ngedepi wong Persia. Wong Persia niku wong pinter-pinter. Lah teng mriku boyong sak garwanipun naminipun Siti Fatimah nggawa anak loro cilik-cilik naminipun Hasan Husain pindah. Sayyidina Ali teng Basrah niku ya ora kaya terus kafir niku mboten. Hidup secara berdampingan dengan masyarakat sing jelas ra Islam. Rukun apik bareng. Sampai tiang Persia niku kesengsem akhirnya pengen ngapik mantu putrane Sayyidina Ali. Akhirnya dipek mantu putrane Sayyidina Ali. Kali Sayyidina Ali diparingi Sayyidina Husain. Akhirnya terjadi pernikahan antar anak Raja Rustum niki kali Sayyidina Husain. Nah akhirnya suwe-suwe wong berkeluarga berkerabat, Raja Rustum niki meninggalkan agama Majusi. Lah tiang Majusi niku sesembahane niku geni. Lah cuman wong Majusi niku nek nyembah geni niku enten bangunanipun ingkang dhuwur diukir. Apik ngoten niku naminipun Manaro. Nah mula begitu melu Islam, genine niku dibuang, tapi Manarone niku dikeleng ngarep masjid. Lah angger wong delok Manaro kok ning ngarep masjid kok apik. Mula akhirnya wong Islam sak donya pengin bangun Manaro. Lho akhirnya tekan pare jenenge menara niku Islam pedhok karo wong Majusi nggih. Lah saking Majusi niki akhirnya masjid wong Islam dadi apik ana manarane nggih. Enten manaronipun. Begitu enten manaronipun kabeh pengen bangun manaro. Islam berkembang teng mriku pedhok agama anyar. Cuman teng Madinah terjadi konflik. Perebutan kekuasaan antara Banu Hashim kali Bani Umayyah. Hasilnya Sayyidina Utsman terbunuh. Sayyidina Utsman sedo. Lah begitu Sayyidina Utsman sedo, Sayyidina Ali digengken wangsul teng Madinah. Sayyidina Ali wangsul teng Madinah gentosi Sayyidina Utsman. Begitu gentosi Sayyidina Utsman terjadi gejolak politik ngantos Sayyidina Ali terbunuh. Lah sebab Sayyidina Ali terbunuh mula Sayyidina Hasan Husain wangsul teng Madinah. Lah begitu teng Madinah Sayyidina Hasan Husain niki menjadi masalah. Sing kena masalah sapa? Yazid bin Mu'awiyah. Ya, Yazid bin Mu'awiyah merasa tersaingi, maka terjadi intrik politik sampai Sayyidina Hasan terbunuh kena racun. Tambah keras konfliknya dengan Yazid, akhirnya Sayyidina Husain wangsul wis mulih ae, akhirnya wangsul teng Basra, teng Persia malih. Nah, begitu ngerti para dzurriyyah Nabi dipimpin Sayyidina Husain iki wangsul, Yazid merasa bahwa ini melarikan diri. Milo akhirnya dikirim pasukan, yang pasukan ini pasukan perang. Untuk apa? Nyusul Sayyidina Husain sak rombongane. Niku lho. Wis to sampean rasa delok wong nyuguh mangan, sampean delok. Ngaji. Ngono mangan teko ora dikeki bos sampean. Iki sampean niku tak jelasno cek gak kaget niku. Ya. Wong sugo mangan ya apa. Apa arep delok bokonge bapak-bapak iku. Wes sih to ya. Terjadi intrik politik Sayyidina Husain wangsul sak keluargane disusul kalian pasukane Yazid bin Mu'awiyah.
ya susul mereka. Lah Sayyidina Husain wong pulang beserta keluarga, ndak punya kesiapan perang. Begitu diuber kaget. Kaget kenapa? Kenapa Yazid mengirim pasukan perang? Iki berarti ngejak perang. Akhirnya seluruh keluarga Nabi sing dipimpin Sayyidina Husain sing wangsul niku kecandak tanggal 9 Muharram utawa tanggal 9 Asyura. Lah tanggal 9 Asyura kecandak teng padang naminipun Karbala dikepung dan akhirnya entah apa yang terjadi pembantaian habis-habisan. Wah, anak putune Nabi telas dibantai teng mriku tanggal 10 Asyura. Entek niku ludes banjir getih niku putune Nabi telas teng mriku. Lah ini menjadi pertanda bahwa tanggal 10 Asyura adalah tahun duka cita kaum muslimin sak donya. Seluruh kaum muslimin berduka tanggal 10 Asyura. Mula peristiwa niku mboten dilalekke kalih wong Islam. Ana sing memperingati ngangge bubur abang putih. Bubur abang minangka tandha getih, bubur putih minangka tandha balung. Lha ana sing memperingati ngangge nek suronan niku awitan kaya keranda-kerandanan niku kaya menara cilik-cilik terus digawa diarak keliling niku. Niku menandakan nopo? Begitu banyaknya keranda-keranda sing waktu niku diisi kali mayat-mayat putu-putune Kanjeng Nabi. Lah tiang Iran piyambak sakniki naminipun Syiah nggih. Niku memperingati dengan melukai punggungnya kepala, melukai dengan pisau dan pedang itu sebagai tanda bahwa iki bendorone mati ora iso ngrewangi. Padahal pun celak pun mlebu perbatasan Karbala. Kok yo ora ngerti wong mungkin rungono SMS yo. Urung iso di live ngono dadi ora ngerti. Ndak tahu akhirnya bendorone sedo niki tiyang niki keloro-loro. Lah niku nek cara ngene dhewe jenenge bela pati. Nah wong kene memperingati Asyura terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah, biasane ben gak lali ngangge santunan anak yatim. Lho iki lho. Dadi nek wulan Syura kok napa? Wong Jawa kok mboten pancul. Wong Jawa kok mboten mantu niku. Niku mboten kok perkara Nyi Roro Kidul mantu ngono mboten. Ini fitnah terkejam buat umat Islam Indonesia. Lho ngene iki lho Kang. Mula kudu tak dunungno. Mula wong Jogja piyambak nek wulan Sura keliling beteng ping 10 apa ping 7 mboten ngomong. Saking gelone pertanda duka. Tanggal 10 wulan Sura iku aja kekan cangkemne ngono Jawa ngono. Mula poso bisu meneng ngene. Sing tiyang Solo melebur dirinya dengan apa adus tletong kebo. Itu dalam rangka apa? Kaya ngene lho awak dhewe. Putu-putune Nabi Seto menunjukkan dukanya dengan adus tletong kebo. Ngeten niki sing dipun arani bulan duka niku ngeten niki. Lah mula kadang wong nek ora ngerti batine wong Jawa niku nyalah-nyalahno. Ngoten lho, niku nyalahno. Wis nek sampean selehno ngono wae iku cek engko nek ini iki lho mau lapor rak ngono. Iki wayahe ngaji ngidrno kotak. Mau sadurunge aku ngaji mau lho nang itu tak idrno. Sik ngaji iki cek ngaji. Iki duduk seremoni iki ngaji, Kang. Kudune mau kotak muter mau pas wong ngadeg
Solawatan mau sampean iderno kotak. Mosok wong pari ra tau pengajian cah. Mau ngono lho, sadurunge kula ngaji niku pas solawatan mau pas marhabanan kotake muter. Dadi wong iku karo ngadeg iso ngejikuk sok ngogok sak. Lha ngene ngogok sak ya wong karo lungguh ngene kok. Wis nanti edarno nang aja toleh iki ngaji. Kenapa? Sekarang Islame wong Indonesia niki dijepit entek-entekan. Kula niku mboten tahu jelasno ngeten niki di tahun-tahun yang sebelumnya. Tapi sakniki ngeten niki kudu tak jelasno. Sebab nopo? Islam Indonesia niki dijepit kaya-kaya udu Islam saka Kanjeng Nabi kaya tukul karepe dhewe. Sing dilokno bid'ah, weruh ingkung bid'ah, weruh tumpeng bid'ah, weruh wong tahlilan musyrik, weruh wong selawatan ngadeg musyrik. Sampai duwe gendera dilokno gendera lho ngeten iki lho mula tak jelasno mula lungguh sing anteng. Wis aja toleh. Karena ini nasib masa depan Islam Indonesia, nasibnya ini. Saiki ki ana wong anyar-anyar kucluke ora umum. Nggih. Dulu zaman ulama-ulama awal ora perlu jelasno gitu. Wong kiyaine niku sopan santun. Duwe saniki niku bayi-bayi carane nguyuh lho iso lurus wis nguyuhe iki sik bengkong-bengkong wani alok-alok kiai sepuh. Coba sampean bayangno. Kiai apa Gusmus ngandani wong salat Jumat ning lapangan iku bid'ah ndasmu lho ngono ku ana wani ngono ku saiki. Sampeyan iso bayangno Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nggih Sultanul Aulia ngono-ngono bocah bayi sakniki manane ngarani Syekh Abdul Qadir niku musyrik ana. Subhan Bawazir ning Jakarta kono nggih termasuk ana Firanda. Iwani kok ngarani Imam Ghazali ra paham Quran ra paham sunnah padahal Ihyaul Ulumuddin cekelane santri. Ono Firandawani ngarani Sayyid Muhammad musyrik. Untung wong Indonesia atine kendo-kendo. Coba nek wong Timur Tengah, wong kok wani ngelokno Syekh Abdul Qadir mati dibeteti karo wong Qadiriyah. Lah niki lho mula teng Indonesia niki tak dunungno. Soale saiki wong kocluk-kocluk niku kathah. Cah gemblung-gemblung ngaji anyaran teko share it Google niki masalah. Nggih mboten. Lho niki termasuk ngeten niki termasuk suronan. Wong nganggep suronan iki bid'ah musyrik, Nyi Roro Kidul mantu. Ngono lho karepe dhewe, tapi ya kula ora iso nyalahno wong panjene sing mitnah Ulan Suro Nyi Roro Kidul mantu jan wong Kediri kok. Tiang Kediri niku sing mitnah Nyi Roro Kidul mantu Ulan Suro niku. Asline wong Pati tapi namine Ngabdullah. Ngabdullah niku terus melu londo, pindah Kediri, jenenge ganti Kiai Tunggul Wulung. Ya, runggone sampean. Lha iku Ngabdullah niku asline. Nggih. Niku terus gelare Kiai Tunggul Wulung. Lah niku sing nulis kitab Sabda Palon Naya Genggong. Sampeyan tau krungu cerita Sabda Palon Naya Genggong? Niku lak cerita nek 500 tahun ke depan Majapahit tangi malih. Lho ngono kathah wong ngandel. Wong niku karangane Ngabdullah niku untuk menunjukkan bahwa Islam di Indonesia itu terjadi karena nyerang Majapahit. Padahal yang meruntuhkan Majapahit niku ya Raja Kediri, jenenge Girindra Wardana Raja Kediri, anak putune Kertajaya, anak putune Jaya Katuwang niku lak perang bebuyutan.
Teng mriki enten kerajaan Kadiri rajane Kertajaya. Teng Malang eneng keraton cilik jenenge Tumapel rajane Tunggul Ametung. Dilala di bojo terlalu ayu. Nek di bojo kayunen niku repot. Akhirnya digondol melayu karo Kenaro. Nah, Kenaro begitu dadi raja mateni Tunggul Ametung wani nyerang Kertajaya tahun 1222 naminipun perang Ganter. Lho akhirnya dadi negara Singosari Kediri ambruk. Kediri ambruk dadi keraton cilik. Singosari dipimpin Kenaro, genti Anusapati, genti Tohjaya, genti Ranggawuni, genti Kertanegara. Kertanegara menaklukkan 2/3 dunia, tapi dendame putune Kertajaya ora iso diempet. Akhire Kertanegara diajar karo diserang karo putu Kertajaya nami Jaya Katuang. Akhirnya Jaya Katuang diwajar genti karo mantu Kertanegara naminipun Wijaya. Lah Wijaya ngedekno Majapahit genti kalian napa Jayanegara, digenti kali Kuti Semidilu, genti Tribuana, duwe anak Hayam Wuruk, duwe patih Gajah Mada, duwe anak turun Brawijaya Limola. Dalam situasi ngono turunane Jaya Katuang saking Kediri ngamuk maneh naminipun Raja Girindrawardana. Lho niku lho. Lah ngoten niku diwalik kali Ngabdullah niki. Diwalik nek sing nyerang Majapahit niku wong Islam saka Demak. Akhire terus terjadi perjanjian, ya wis aku mimpin niki mek 500 tahun, sesuk bar 500 tahun Majapahit tangi malih ditulis ngangge tulisan Sabda Palonaya Genggong. Lho niku karyane dhek. Terus akhire wong ngandel sesuk Majapahit tangi meneh pimpin karo Sabda Palonaya Genggong. Iki opo maneh? Iki wong mriki niki jenengane Tunggul Wulung. Nggih. Niki sing niki kon bener cilik-cilik niki. Ya, parane tak ngono, jarane lho. Ya. Kon meneng. Ya. Wis nanti kek dhuwit ngono cek metu golek jajan. Wong cah cilik iku ora bakal ngaji omane golek jajan. Butuh dhuwit nek kon mlayu tuku romanis lho. Lah niku termasuk sing nulis cerita ngangge serat naminipun serat Darma Gandul Gatholoco niku ya sing Abdullah niku ya mejawu Bu nggih. Darma Gandul niku barang meng trima gandul meng sak derma gandul niku lho sing ndok loro niku gandul teng pundi teng Gatholoco niku gathak mlonco niku nek basa wi lawas. Lah niki niku melakukan perjalanan goleki napa Dewi Perjiwati lho niku lak cerita sarat Darma Gandul Gatholoco. Dewi Perjiwati lah perji niku lak bahasa Arab maknane lak dhek wong wedok niku. Nah mula sempurnane Darma Gandul Gatholoco niki nek wis petuk karo Dewi Perjiwati lho niku lak serat kurang ajar to niku. Dadi sempurnane urip iku orang ibadah ning ngoten niku. Yo niku lho. Mboten ngibadah ning ngoten niku lho niku mula niki Abdullah niku termasuk sing gawe cerita nek Wulan Sura niku Ratu Kidul mantu lho ngono karena sing ngandel termasuk Pak Harto waktu niku ngandel. Mula terus akhirnya tahun sekitar 78 meresmikan aliran kebatinan niki lha ya. Nek sing kaya ngeten niki. Lah kadang wong nek ora ngerti wong Jawa, niku wong Jawa niki disalahno. Padahal iki carane wong Jawa saking hormate kalih Kanjeng Nabi sampai peristiwa niku ora dilalekno. Ngoten lho. Sampai peristiwa niku mboten dilalekaken. Dari ngeten niki. Iki ra ono sing ngurusi cah kene iki to cah ya. Ikan meneng ta iki cilik-cilik sing ngene iki. Ya.
Iki lho cilik-cilik sing kene iki kan bansere to kene iki. Lha mula nek ngaji ngene mbok nganggo banser ngono lho sik anu. Masih ning masjid iki banser dikongkon baris ngono dadi nek ana ngene-ngene iki cek diurusi banser. Sampeyan ra dikongkon ta? Malah lungguh ngrungokno ngaji nang kono. Lu ngono nah. Lu ngeten iki penting ya tak jelasno. Aja rame-rame. Lu saniki niku kenapa? Lho ana niku. Kan lu cilik-cilik iku ngono. Ah. Cah cilik iku nek ngaji ora ning ngarep ning mburi kono karo tuku jajan. Iki wong pare cekli dhuwit to anak iku. Cek tuku jajan. Wis kono-kono ning mburi cekli dhuwit 10.000 wis cukup niku. Tuku pentol wis mencret wis 10.000. Cah cilik niku aja dikongkon ngaji nek wayah ngaji cekeli duit supaya blonjo mangke bakul-bakul terwingking niku seneng anake sesuk tekan dheke mule anake iso jajan sebab jajane dituku kali tiyang mriki lho ngono lho carane ngedum rezeki ku aja kok cilik-cilik malah dikon ngaji ngrameni wae ning ngarep nek keli dhuwit ya nek cang wong tuane ra duwe takmir nyiapne dhuwit 10.000 sekarang itu jajan yang buri nale. Lengke caci lek niku bebas merdeka, ora perlu ngaji buru corona. Caci lek ngaji ning TPQ. Nah, hari ini iki lha apa yang dijepit nih? Endi ono sing apik hari ini? Dan kadang awak dhewe niku ngandel sampai ke titik yang paling tidak masuk akal. Jambu gede titik ngono jambu Bangkok. Pitik gede titik pitik Bangkok. Lho ana kunci iso menggok nyengungungi wonengen kunci Inggris. Jadi iki ora koman apa-apa. Gula klapa, gula Jawa karekan. Tapi gula apa klapa, lenga klapa, lenga kolesterol. Oh, wis ora duwe apa-apa awak dhewe iki. Terus awak dhewe ngandel sego lara gula. Kit kapan sego gara lara gula niku? Put ireng elek. Akhire sing apik diputih-putih. Rambut ireng elek. Akhire rambut ireng diabang-abang. Akhire dadi LKMD. Londo kok mengendase. Gitu. Dan itu dulu hanya persoalan saiki iki wis mlebu agama, Kang. Klambi Jawa elek. Elek kabeh, ana yasinan elek, tahlilan elek. Wong Jawa mati ditalkin elek. 40 dina elek. Tumpeng elek. Dadi apike apa terusan Jawa iki ra ana apike blas. Akhirnya apa? Ayo saya, ayo tak dedeli sitok-sitok. Ini momentumnya Muharram tak jelasno ulan suro. Sesuk nek pas momentum mulutan tak jelasno bab mulutan. Niki lho niki. Mula wong nek ora ngerti, masyaallah. Nyi Roro Kidul mantu, wong Jawa musyrik, wong Jawa terlalu menganggap ulan suro ulan wingit. Mboten ulan wingit. Saking aluse atine wong Jawa aja ngasih nglarani atine Kanjeng Nabi. Wong putune sedo teng wulan Asyura. Sing wong kene membuat monumen ulane dijenengke ulan Suro. Iki ulan Arab mboten ulan Jawa. Ning carane wong Jawa napa melu Kanjeng Nabi. Lho akhirnya padha karo wong Jawa, anak pacaran. Pak, anakku pengen rabi, Mbah, ngono misale. Jenenge sinten, Bu? Jenenge Ali. Nah, sing wedok jenenge sapa? Karomah. Mbah dihitungne kapan nggih, Mbah? Niku kira-kira rabine. So, dihitung. Dihisab ngitungnya. Rebo Legi anu yu
Ampun reguligi Mbah. Lho ngopo? Iku geblake mbahku. Terus ngoten niku to. Oh Jawa niku duka terditinggal mbahne wae eling aja dilanggar. Ora kok perkara syarak. Iki adat sopan santune menungso sing ning Jawa. Ya wis nek ora ngono kemis pon. Lho, kemis pon iku bapakku. Ngono ya kan. Wong Jawa kan duwe ngoten niku. Jadi seluruh niki dieling-eling lah termasuk wulan Syura. Mula awak dhewe niku nek Syura ora wani mantu, ora wani apa. Aja pisan-pisan wulan Syura niku seneng-seneng sebab bulan Asyura adalah bulan duka terbunuhnya cucu-cucu Rasulullah. Dan saking peristiwa niki terus akhirnya awak dhewe niku duwe agama Islam sebab akhirnya sisa sitok sik cilik mungkin arep dipateni pancen datahe slamet nggih. Slamet sing slamet Sayyid Ali Zainal Abidin. Nah, karena Sayyid Ali Zainal Abidin ngerti situasi Madinah, mula begitu gede mboten mulih medal king Arab. Ngadoh wis ngadoh nggawa Islam nggih. Duwe putra Sayyid Muhammad Bakir. Sayyid Bakir ngadoh malih duwe putra Sayyid Ja'far Shadiq kali Sayyid Musa Kadim. Saking Sayyid Ja'far Shadiq duwe putra Sayyid Ali Uraidi ngadoh. Duwe putra naminipun Sayyid Muhammad ngadoh. Duwe putra Sayyid Ubaidillah tambah doh. Duwe putra Sayyid Aisyah tambah doh. Duwe putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir tambah doh. Duwe putra Sayyid Alwi, duwe putra Sayyid Muhammad, duwe putra Sayyid Alwi. Duwe putra Sayyid Ali Khalid Qasam atau duwe putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, duwe putra Sayyid Alawi Amil Faqih tambah atau lah duwe putra naminipun Sayyid Abdul Malik. Nah Sayyid Abdul Malik niku sampai Mongolia. Sayyid Abdul Malik duwe putra naminipun Sayyid Ahmad Jalaluddin sampai Campah utawa Kamboja. Lah di putra Sayyid Muhammad sampai Pase, di putra Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir mlebu tanah Jawa. Sing ilat Jawa wong ilat Hanacaraka nyebute Syekh Jumadil Kubra. Lah Syekh Jumadil Kubra niku duwe putra naminipun Ibrahim pindah Palang Tuban. Di putra naminipun Rohmat dadi Sunan Ampel teng Surabaya ngedepi Majapahit. Duwe putra Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang sing nataki wong Kediri. Nggih, sing ngajar wong Kediri biyen ya. Sunan Bonang iku, soalnya wong Kediri doyan menungso. Nggih, wong Kediri iki sejarahe medeni wong, mbadhokan wong. Lho iki kula blak-blakan mau tak buka niki wis. Lho soalnya Kediri niki bangsa hebat biyen niku. Lho keraton Kediri niki kan keraton sing wong sak donya niku kelingan duwe raja naminipun Jayabaya. Jayabaya niku kondang duwe kitab Serat Jangka, duwe anak Angling Darma. Sing Angling Darma niku wong sak Jawa royokan. Jarene wong Kediri ya wong Kediri. Jarene wong Lamongan ya Lamongan. Jare wong Bojonegoro. Jare wong Pati ya wong Pati. Jarene wong Temanggung ya wong Temanggung. Panjene wong ampuh niki. Angger wong ampuh ya mesti kabeh ngakoni. Wong elek ngono ya ora ono wong ngakoni. Wong ndi mbah. Ana maling ora wong Kediri ku ngono. Tapi nek ampuh wong Kediri. Ana wong gelut menangan jenengane Gus Maksum Kediri. Ngono lho ya. Ngono kiai wong ampuh Mbah Dul Karim ngono Kediri wong Kediri. Ana wong lontong ulang bahasa Inggris, oh pare ku. Oh pare. Lho nek ngoten niku ta napa coba. Kusni Kasdut wong ndi? Wah ora wong Kediri. Mbah Buyute tok. Lho. Lha niku dadi
asal usule niku king jalur niki lha mula wong mriki niku diulangi aja lali ya nek wulan sura niku wulan duka. Nah teng mriki niki tak wabraki biyen niku kali Sunan Bonang soalé teng Kediri niku eneng patung naminipun patung Totok Kerot teng daerah Pagu Pamenang sanding mriko kana ya wis ngandel kana ora apa-apa wong kuwalik ora kan ngene to lho kono ya ora patung Totok Kerot niku sandinge muksane Jaya Hoyo. Lah wong Jawa niku biyen ketekan Syekh Jumadil Kubro sing kula critakaken niku wau niku lak ana wong niku sing ra kena disanak wong. Wis wong Jawa niki ulangane angel. Niki ana sekte, ada kelompok sing ra kena dibahas niku. Aja meneh sing asli Jawa. Sing pindah teng India niku lho kula ra wani bahas saking sereme sekte niku. Aliran niku saking sereme niku pindah teng India mau wong sak India niku wedi. Sakniki niku napa aliran Bhairawa Tantra. Jadi wong Jawa niku duwe aliran Bhairawa Tantra. Niki aliran sing ora kena disenggol. Mati nyenggol wong Bhairawa niku. Sebab napa? Bhairawa niku duwe upacara naminipun Pancamakara. Pancamakara niku lanang wedok muter udo kabeh. Udo kabeh memenuhi syahwat ngisori udel melakukan hubungan seks bebas. Ngedep arak, dombe sak mlengere sampai wuwung arak. Adus arak, ndromo arak. Ngono. Terus ana tumpeng mangan wetenge wareg. Terus mangke niku terus wanteng ngeten iki mangan menungso. Terus duwe ilmu ngerogo sukma. Lah begitu duwe ilmu ngerogo sukma, ilmu niki medeni wong. Sebab napa? Mateni wong niku sukmane tok sing lunga jenenge santet. Nyenengi wong sukmane tok sing lunga jenenge pelet. Niku nyolong sukmane tok sing lunga jenenge ngepet. Dadi di online teng omah ngono tok bredeke niku. Nyenengi wong wedok di omah tok di GPS. Ngerti-ngerti Sherlock. Moro rek duk apa Mas? I love you. Lah iku pelet niku. Nggih. Lho. Nyolong niku ora perlu moro, sukmane tok sing lunga jenenge ngepet. Lho iku njukuk program. Nah, begitu mateni wong santet mengko adoh tek kono mati. Niku ilmu Bhairawa. Niku sing didepi pertama kali Syekh Jumadil Kubro. Lho akhirnya Syekh Jumadil Kubro niku ora kuat ngadepi sing kaya ngoten niku, jikok kancane sing saking Persia naminipun Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi sing ilat Jawa nyebuti Syekh Subakir. Lho akhirnya pelarian diuper-uper kali Syekh Subakir kan melayu ngetan termasuk ngulon. Sing ngetan melayu Gunung Lawu, melayu ngetan Gunung Kawi, melayu ngetan Alas Purwo Banyu. Wah gila teng Alas Purwo diuper kali muridipun Syekh Subakir ingkang nami Maulana Ishaq. Putranipun Syekh Jumadil Kubro. Akhirnya menak sembuyu teng mriko nyerah anake sing wedok nami Dewi Sekardadu diparingke Mbak Ishaq. Pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Lah terus ilang wong Bhairawa niku. Lah kok terakhir niku petuwe ning Kediri nyembah patung Totok Kerot niku akhirnya diuber kali putrane Mbah Ngampel ingkang nami Sunan Bonang. Akhirnya nyerah bareng diuber Sunan Bonang nyerah. Bareng nyerah akhirnya ya wis aku coba pateni jeung Sunan ora muter-muter tetep ora apa-apa ning aja uda ya. Lambenan. Arak iki haram, ganti teh, kopi, banyu putih. Lah tumpeng iki sego gak apa-apa wong iku sego halal.
ingkung menungso diganti ingkung pitik, mantra ngrogosuk mau diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Akhirnya begitu sing ra gelem manut melayu teng India dados setunggaling sekte sing sakniki dikenal kanthi jeneng sekte Agori. Sampeyan buka iku ning internet sekte Agori. Wong niku biasane adus tetesan bosokane mayit. Lho. Iku sik kelas ecek-ecek biyen terus ning kene iki kaya apa? Dadi nek mayit niku bosok, banyune niku kan meledos-meledos ngoten niku banyu mayit sing berserak iki adus ke gulung. Dadi sawak niku kaya celeng adus ning nggon kubangan niku. Mangke nek empun awake niku teles kabeh ambu ngoten niku, terus gulung malih tenggen bekas pembakaran mayat ning abu pembakaran mayat, terus putih-putih ngoten niku. Awake niku. Ora ana wong wani teng mriku niku nek lewat iso mlayu tekan lewat tembok-tembok ngoten. Dik cek tak gori. Lho niku wong sakniki teng India ora ana wong wani. Sampeyan ngrasani wong Agori ilang dasmu sesuk wis ra eneng. Sekte Agori salah satu sekte yang paling ditakuti di India niku wonge nek wis ngudo ngene niki amit sewu. Nek wis ngene niku manuke niku mbok dicenteli barbel 10 kilo ngene tetepan. Lha niku mula zaman biyen nek wis ngoten niku ya mbok wong wedok sak lapangan ya bablas wong kayu. Iku nek wis niku nek wis upacara ngeten niki saniki niku. Niki kok digandoli son ngeten niki diuncalno niku. Saking kuwatir namine sekte Agori sampeyan buka ning internet iki lha ono. Wong Indonesia mbiyen peneliti UI tak kandhani ra ngandel. Bahkan kula dilokno gawe-gawe. Akhirnya wong Inggris yang menemukan sekte itu, penelitian di situ saat niki paper penelitiannya masuk perpustakaan dunia, angger ulan dhek oleh royalti 5 miliar. Ono lho iku ning kono wis sereme ngono. Lah sing asli ning kene biyen kaya apa? Sing ditataki kali Sunan Bonang niku. Sing akhirnya gelem berubah mula awak dhewe duwe budaya tumpengan. Sing sakniki niku wis didandani Sunan Bonang. Musyrik ya mboten sing musyrik sing asli Kediri niku wau. Sing anyar pun mboten. Nah ngoten niku didandani Sunan Bonang, terus diceritakno diulangke teng muridipun naminipun Sunan Kalijaga. Lah Sunan Kalijaga diulangke teng murite naminipun Sunan Geseng. Saking Sunan Geseng diulangi murite Mbah Abdul Halim Pangeran Benowo, terus diulangke Mbah Abdul Rahman Pangeran Sambulasem, diulangke kalian Mbah Jabar Tuban, diulangke teng murite Mbah Sufyan. Kali Mbah Sufyan diulangke teng murite naminipun Mbah Abdul Halim Boyolali, diulangke teng murite naminipun Mbah Abdul Wahid Solo Tigo, diulangke teng Mbah Khairon utawa Mbah Gareng Roto Purwodadi, diulangke teng murite Mbah Asy'ari, duwe anak Mbah Hasyim Asy'ari pendiri NU. Mula wong NU ngerti ceritane, mula wong NU ora tau musyrik-musyrikno tumpeng, wong ngerti ceritane lho. Nah mula sing ngajine ora lewat jalur ulama ya ora ngerti ceritane, mula musyrikno tumpeng. Nah saiki wis ngerti ceritane, ana sing musyrikno tumpeng diceritani, sing ngeyel tapuk lambene ngono pamon ora suwe. Lho kan ngoten niku kan carane nabi. Nabi niku tiyang terbangan niki pun enten. Tapi nek ana wong terbangan tengahe uda, mindul ngoten niku. Kali nabi udane disalini, terbangane dijikuk ngangge tola'al badru. Wong tawaf ya uda ya biasa, dikit uda. Tawafe tetep udane diklambeni ngangge kain ihram. Termasuk wong akikah mbiyen niku nek kepengin anake hebat ngono blehno singa. Mangke bayine dilapur gete singa. Lho asline ngoten niku. Nek pengen anake dadi panglima perang maka terjadi lelang jaran perang. Mangke jaran perang niku dilelang terus geti dipotong ngeten iki dilaburno bayi niku. Sami mula para kiai niku karo iblis stres musuh kiai.
dangdut. Dangdut iki kan alat iblis. Ya ngono. Karo kiai jiko sik kendange, jiko orgene, jiko gitare suwe-suwe artis klambeni lagune perdamaian ora sedih. Lha niku mulane mungsu kiai iblis iki judeg alat entek. Keris musyrik ya didongani mungsu kiai. Iki bismillahirrahmanirrahim. Akeh ya didongani ya ilang kabeh alate mengkono, alat iblis. Sunah mata kaji haji kujaran goyang karo kiai ditambahi bismillahirrahmanirrahim la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Lho niku lho. Nggih dadi akhire awake dhewe duwe kaya ngeten niki. Niku lah Sunan Bonang mriki Kediri. Nah mila kula panjenengan sedaya nek ora roh ngeten niku wong Jawa niku saking aluse ngemban agamane Gusti Allah alus ngono. Mulai Islam niku nek ning mriki niku ora iso tukul kabeh. Sebab napa saking pintere wong Jawa. Wong Jawa njikuk Islam niku saking pintere wong Jawa. Ibarate iwake dijikuk ning banyune ora budak. Lho wong Jawa Islam teko niku Jawa niki lagi di puncak peradaban terbaik dunia di Jawa ini lagi puncak api-apike wong donya niku niki. Mojopahit niku penguasa 2/3 dunia. Mula aja sampeyan aja sembrono wong Jawa niki wis duwe apa-apa. Mula begitu Islam kok kecekel wong Jawa ya dadi apik. Wong niku nek apik duwe barang niku awet, malah kecenderungane bertambah tapi wong pekok di barang apik rusak. Lha gitu dicekel wong Eropa Islam entek, cekel wong Afrika entek. Cekel wong mriki lho mana tumbuh subur kaya kita iki. Padahal tukul kawitan nameng ya hayu ya qayyum niku mawon kliru ya kayuku ya kayumu. Oh saiki do hafal Quran coba. Nggih ta? Begitu ketekan Salafi malah ruwet kabeh. Ono Timur Tengah jebol ngene-ngene jebol. Mari kita tegakkan syariat. Akhirnya nopo? Wong Islam entek niku niki jenenge pemurtatan apa berlabel syariat ya iki. Atas nama syariat mari kita bangun khilafah. Akhirnya Suriah jebol kaya ngoten niku. Yaman jebol. Ngoten niku. Lah hasilnya nopo? 157 juta korban pengungsian perang di Timur Tengah pindah teng Eropa yang 90% tidak lagi beragama Islam. Lho. Aduh wong kene ta elek-elek titik ning tetep Islam sampai mati. Ya senengane ana sing gek magrib tok, ya wis luwung nih ya to. Lho nggih. Kono pengene ayo Islam kabeh mari kita tegakkan khilafah hukum Allah. Akhirnya jebol rada di opo-opo. Suriah hancur. 157 juta pengungsi dalam catatan UNHCR, sebagian ke Eropa 90%, dan setelah itu tidak lagi beragama Islam. Lho iki lho pemurtatan berlabel syariat ya iki. Niki pengen roh. Aduh wong kene ta ya wis kadang bareng ngaji si adu jago. Ya wis ta. Awet. Lho ora apa mongko suwe-suwe lak leren dhewe. Lembian iki bareng ngaji terus lunga nang ning nang dang dang. Ngono dhewe. Saiki endi wis leren mboten enten to. Mbiyen lho ana wong mati, wong urung dikubur. Iki dominone wis suwek saking le bantinge cepet. Mayite rung tekan saiki wis entek leren lho. Iki wong nek sabar apik iku aja grusu. Nek wong Jawa niku wis maling apal nek nggon ngoten niku. Kenapa? Wong Jawa iku wong apik, wong alus, nek duwe apa-apa niku ugemi apik, tambahe dadi apik ngono. Tapi wong menyen wong Jawa niku wong pinter, barang apik niku bungkuse elek-elek ra apa-apa. Akhirnya nek gletak ning dalan ora ana wong
Nyolong opo ku elek-elek dhek ngono kaya. Wong Jawa londo lho sampai semaput musuh wong Jawa. Ngibarno merah putih ora oleh. Karo wong Jawa didekno dhuwur omah ngono. Lho iki arep nggih omah kok ngedekno merah putih iki lha apa wong iki? Londo curiga, sesuk cagake dikeki gedang. Curiga kei tebu meneh. Oleh curiga meneh kei klopo. Curiga kei pari. Oh, iki arep ngopo ta wong iki? Curiga meneh sesuk teko gawa ingkung karo oh mengarep mbadok wong iki. Tapi aja lali begitu panganan entek, gedange rontok, tebune garing, klopone garing, parine garing, yang tersisa tinggal merah putih. Lho iki wong Jawa. Ora langsung dijujuk nyuk ngono iku ora Jawa. Minggo ngene I love you yo gini ngono Jawa. Nek langsung aku cinta padamu, wah ditonyo sampean. Nggih to, lewat koncone. Lho biasa kok sampai wong tuane. Lho biasa Jawa. Karena apa? Pengalaman wong Jawa niku membangun peradaban-peradaban besar pengalaman. Gawe Borobudur pengalaman, hasil konflik dengan agama Buddha. Jadi waktu Islam teko kok diulangi lakum dinukum waliyadin, kene wis beres. Sudah tidak ada lagi konflik agama karena wis duwe pengalaman perang antar agama tahun 800 selawe. Perang besar antara bangsa Sailendra sama Sanjaya niku Hindu, Sailendra niku Buddha. Sampai Raja Sanjaya ingkang nami Panukuh mboten purun dadi raja, minggat belajar ilmu arsitektur, mulai dikenal dengan nama Resi Gunadarma. Sing Raja Sailendra ngamukan jenengane Garung, angger Hindu pateni, Hindu mateni, Hindu pites sak cindil-cindile enteki. Wah, akhirnya begitu wis menang perang pengen gawe candi, mboten iso wong goblok kabeh. Akhirnya golek arsitek pedhok wong Hindu jenenge Panukuh niku. Akhirnya digaweke candi Borobudur, mula ana candi Buddha ning warnane candi Hindu. Nah, tapi sing repot niku begitu bar ngono anake Semaratungga utawa Garung ingkang nami Pramodawardhani I love you karo Panukuh matek dadi wong tuwa sing anti Hindu, anake jatuh cinta karo wong Hindu bongko ae ngene iki. Tapi wong tua gak bisa berkomentar banyak, akhirnya dikawekno, terjadilah pernikahan Buddha sama Hindu. Akhirnya Semaratungga mati, gantine ya mantune sing agamane Hindu. Jadilah orang Hindu di kerajaan Buddha, bergelar rakai pikatan. Borobudur jadi sing Hindu digaweke candi naminipun Prambanan, diawasi Resi Kumbayoni, diurus kali Lokapala rukun. Akhirnya apa? Bala putra dewa pulang ke Palembang wis ra ribut agama, Palembang jadi besar. Kita Sindok pindah ke Jawa Timur jadi kerajaan Jawa Timuran, ra ribut agama. Kediri gede, Singosari gede, Mojopahit dikukuhkan kembali. Kerukunan antar semua manusia, beda-beda tetap satu, namanya Bhinneka Tunggal Ika. Sing rukun ke naminipun Emputan Tular nulis kitab Suta Soma. Semenjak itu rukun bangsa iki ora tau ribut agama, saling menjaga. Lho kok ngenane ana sing uthik-uthik ribut agama. Maka akhirnya apa? Banser turun tangan, Joko Gereja. Ojo mbok lokno, karena inilah warisan asli bangsa Indonesia. Lengono kaya saka kono diwarisi wala yakhudhu ala ta'amil miskin. Aja nang dang-dangi panganane wong miskin. Wong mriki wis rampung, ora ana wong ngedang panganan. Wong mriki anggere ana ngumpul mesti mangan. Wong mriki mangan ora mangan kumpul kok. Mula nek wis ana wong ngumpul mesti dikeki mangan. Lho niki kothak manganan. Di wong Jawa kok mangan ngumpul, kawinan mangan, anak lahir mangan, kita syukuran mangan, tonggone mlebu rumah sakit lambene mangap ya digakno panganan. Mula ana wong mati ya tonggone wong mati ya suku mangan, wong tonggone teko ndongakno ngumpul ya dikeki suku
angan lho. Ini peradaban yang ketemu dengan peradaban maju. Islam niki teko nggawa isi, Jawa duwe bungkus. Mula Allah ya wis teko bungkus pangeran, musala bungkus langgar, tilmidun muridun bungkuse santri, syaikhun ustadun bungkuse kiai ora krasa nek wis dibuntel wong iki kelakuan ibu-ibu. Angger ya bungkuse kongwan isine rengginang. Kita dari kumula aja gumun bungkusnya itu Jawa iki isine Islam. Lha makane nek delok bangsane niki hati-hati sampean. Nek ilmumu urung manjing, aja ndelok bangsa Jawa, mesti keliru. Nanti orang keliru lho. Wong Jawa. Swarga niku puncak bahasanya yang paling halus. Wong Jawa wis halus ket donya kok. Para sepuh sing teng wingking nendra. Ngisore titik sare, ngisore titik tilem. Kekasih kita bubuk. Wong biasa turu nek copet ngorok, batang, micak. Wis Jawa lengkap. Dari sisi bahasa ya awak dhewe wis wong donya wis gedek-gedek. Wong Arab muni rus. Wong Inggris muni rice. Wong Jawa ya siji meneh. Nek isih ning sawah cilik wine, gedhe pari, dipanen gabah, wite damen, digiling beras, sisane dedak, cuwil-cuwil menir. Buntel godhong lontong, buntel janur kupat, lonjong titik lepet, diublek-ublek bubur. Gitu, ora dibuntel sego. Gondol cecek siji upo. Silite gosong intip. ora kepangan garing aking karak lho lengkap. Jawa kono meng rice terus lho gitu. Wong Arab muni sakata, wong Jawa ya delok tibane piye. Mengarep lambene lemathok nyosop. Gruwel jungkel nguplung jlu ngemplung kecemplung glundung-glundung koprol mengburi gep mrene glim. Lha basa dak wis mumeten ndas ngene. Mulane basa Jawa ni apa-apa langsung tatas basa Jawa. Lho nggih bahasa Indonesia petuk basa Jawa matek. Sapa sing iso nerjemahno kunduran truk. Bahasa Indonesia ne apa? Aku takok ke Yamono Yamin kok ora ana wong iso ya mengindonesiakan kunduran truk. Ya ora ana kok. Wis kula wis membuktikan. Sapa sing iso kunduran truk? Kula pengen roh endi wonge. Kunduran truk. Lha mula bahasa Indonesia karo bahasa Jawa niku jebol ketemu bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut asma Allah yang Maha Pengasih lagi ya. Ahli bahasa Indonesia kon ngumpul. Kon bedakno pengasih penyayang sampai kiamat kulang rong dino lho kira-kira. Tapi nek basa Jawa beres kok. Bismillah lawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahman zat kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat, Ar-Rahim kang welas asih ing dalam akhirat bloko. Lu rampung. Asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Masalah ngapa idul celuk polisi? Nah, aku tadi saksi kok. Saksi apa? Emat nyolong pitik. Nang kowe weruh? Weruh wong ning ngarepku ngene jugil lawang weruh. Oh, pantas kowe dadi saksi wong kowe weruh ya. Iya. Lho nek saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah, apa kowe tak weruh Gusti Allah? Iya. Nah. Mulane basa Jawa beres asyhadu anak seni sapa ingsun. Anak seni iku i'tiqadun bil qalb. Allah ilaha yen ta ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti Allah. Lu beres rampung nek basa Jawa. Telusupen ngono bahasa Indonesiane apa? Coba saiki Pak Kapolsek nguber maling. Maling iki mlayu pecirit-cirit. Apa kira-kira bahasa Indonesia ini? Loh, kita Pak Kapolsek
nguber maling. Pak Kapolsek mengejar maling, iso iku. Malingnya melayu, malingnya berlari, pecirit-cirit. Lho apa terberak-berak niku ya ora iso berak niku slotok. Ane pecirit niku cerit. Ya ra iso. Nggih ta? Lho niki basa. Basa niki lho ya Allah. Lho kadang wong kok iso lho. Basa Jawa iki basa. Mulane delok Jawa niku kudu pinter tenan. Karena peradabannya maju. Eropa duwe cerita apa coba? Padha duwe wong Jawa. Eropa punya cerita yang namanya apa? Romeo Juliet. Cina duwe cerita sampai engtai. Arab duwe cerita Laila Majnun. Wong Kediri yang duwe cerita Panji Asmara. Bangun duwe ande-ande lu ngot apa sing ra duwe he? Kono duwe cerita Cinderella. Kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe cerita Samson. Kene duwe cerita Bantung Bondo. Kono duwe cerita kura-kura ninja. Kene duwe kancil nyolong ti. Mon lengkap apa sing duwe. Loh, ini standar bangsa loh ya, mana kandhani. Jadi ojo mbok anggap terus kemudian ketika semua datang ke sini, bangsamu kok tingkes kik elek kabeh ngono. Oh, elek kabeh piye wong raimu ya urung salin kok. Ora ini dhewe sik padha, iki jenenge irung. Ora kok yo apa nus ngono yo irung pesek dul sik ngono. Lho kita ini lengkap. Lho mangkano sampai sekarang dunia itu nggak bisa mencerna. Bahkan Jerman yang ahli logam tidak mampu mencerna pembuatan keris. Kok iso wong Jawa gawe keris dengan peksi terbuat dari logam bintang yang meleleh di suhu 15.000. Biyen iki geni apa? 15.000 derajat, sementara wong Jerman niku genine sing paling panas niku namek 7.000 derajat. Jawa iso gawe keris ya. Saiki fakta di lapangan, orang Eropa kagum. Kenapa? Iki alat musik terbang iki saking Arab, terbuat dari kayu dan kulit kambing. Kayu karek ngetok, wedhus karek beleh. Eropa punya alat musik namanya gitar yang disebut aitara, itu gitar. Oh, terbuat dari kayu dan tali. Gaene gampang. Sli bangsamu lho di musik jenenge gamelan terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Lho. Oh ya sembrono mulu ayo tak elingno. Allah gawe bangsa Jawa iki ora kliru tul. Wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila ora kliru. Bangsa Jawa. Sampai saiki yo teng Gunung Ararat niku teng Turki yang diyakini sebagai kapalnya Nabi Nuh. Niku wis diyakini 100% kayune teko Jawa. Jadi jelas kalau itu fosil kapal Jawa. Iku lho ora umum lho, sak gunung. Karek nunggu keyakinan penelitian. Nek yakin 100% iku kapalnya Nabi Nuh, nah berarti Nabi Nuh teko Jawa. Nah niku dereng. Ini barangnya ono kok. Lho sakniki Gus Dur sakit gitu. Gus Dur niku lara, stroke 8 kali. Wong sak donya gumun ana wong stroke ping 8 ora mati kene ora wong Jawa ora eneng. Ternyata begitu tekan kene Gus Dur anggere esuk ngombe banyu. Paringke. Gus Dur ngono ada obatin niku. Kiai teko ndongani banyu diombe. Ana sing protes, bagaimana sistem instalasi ke dalam air? Lah aku le jawab yo gampang. Wong instalasi donga ning jero banyu iku gampang, aja meneh ning jero banyu. Wong kaset lho iso nyimpen swara. Nek banyu nyimpen donga aja gumun, kaset iki lho iso nyimpen swara. Pok pisui muni meneh. Lho kaset iku rekaman ku puteran lah metu meneh kikiku ngono. Ora mungkin rekamane kikiku metune kakak ora mungkin. Lho iki yo kertas plastik iso nyimpen swara. Mula zaman Nabi para sahabat seneng nyimpen donga ning jero panganan nggawa panganan dibeto ning Nabi jeung Nabi Allahumma barik lana. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana wis barokah.
diombe sahabat. Dongane Nabi manjing ning jero banyu ning jero panganan. Ngono sing ora ngandel piye ceritane? Lah iya saiki mulai sampeyan pengen buktiane kene-kene. Banyu apa kok banyu? Aja banyu ya. Apel lah ya wis. Tak simpenane donga I love you. Apaan kok duwe wong wedok dia donga apa di I love you kok pret ngono. Gorene apel sing enak. Tak donganane, tak instalasine kekno wong wedok. I love you, I love you. Ning dongane ya Rahman ya Rahim. Ampun, I love you. Nek ora ya sunah mata kaji iku jaran goyang. Lha niku mula sampeyan nek ndek bojo kok pengen rabi meneh, cikuk banyu, Bu. Wacakno ya Rahman ya Rahim. Ya Rahman ya Rahim karo ditungani ya Rahman. Kok lak banyu niki nyimpen donga kasih sayang. Bila perlu dinyanyekno. Apabila ku ingat dirimu. Di saat bersama hidup sengsara, makan sepiring kita berdua. Lu kadang ono sing komplain. Wong saiki lho apa? Barange kan barange dikai donga, barange sik padha. Endi iku ya panganane dimasak dhewe kek Nabi kok dadi barokah lho, aja ngono. Barange padha, ning nilainya berubah. Kaya lanang karo wedok. Lanang karo wedok iki padha kok. Tapi nek lunga bareng jiwit dosa, tapi lebokno KUA. Terus teng mriku angkah tukah, terus didongani barokallahu laka wa barokah ala. Begitu dongani barokallahu laka, metu barange isih padha. Katoke ya rong salin. Andeng-andenge ya isih padha. Tapi nilainya berubah dadi suami istri. Sadurunge mlebu biasa, begitu berdidongani metu dadi suami istri. Barange tesih padha, andeng-andenge padha tapi jiwit ganjaran, jepuk bokonge ganjaran, melotrokno katoke ganjaran. Lha niku barange padha nilainya berubah lah. Mula Gusti ngono ta. Ha begitu ditungani ngono, tambah kaget. Tak jak keliling Indonesia. Ono pengobatan ra masuk akal tapi sembuh. Apa? Wong Jawa duwe obat top, anyang-anyangan. Lho anyang-anyangan iki lho wong manuke sing anyang-anyangan kok jempole ditaleni kuwi gak wong Jawa ora ono. Dan sembuh. Mari waras. Dan itu sampai hari ini menyisakan penelitian yang gak habis-habis. Iki apa kira-kira? Iki jenenge obat serit iki. Tuh. Lho wong Jawa iki sing aneh-aneh duwe pengobatan lara mata diuyui. Iki nek wong Jawa ra duwe. Lho termasuk wong Jawa niku duwe pengobatan aneh, cantengen tangane nono anake, encepno silite pitik. Lho iku nek lho nggih, tapi nek sing loro iku iso dinalar. Di dalam kencing ada amoniak murni. Nah di pantate pitik ngendok babon niku, njrup niku, itu ada asam yang mampu membuat apa? Sterilisasi. Makanya ndok itu nek metu langsung atos kik ngono niku soalnya kena asam yang di situ itu. Nek pas asamnya ra beker ya ndoke ginju. Nah ini macam celup. Nih. Yo Jawa. Lha ini makanya sampean sembrono wong Jawa. Hebatnya luar biasa sampean. Dan ini sekarang hasil penelitian dunia Jawa peradaban tinggi. Makanya Nabi Sulaiman ono sing nyeritakno teko Jawa, teko Sleman. Lho nggih, namine Dr. Fahmi Basha. Ratu Saba teko Wonosobo. Nah iku. Iki lho bangsamu. Nah kita ini kadang ndak kroso, iki bangsa apa bid'ah, khurafat, tahayul. Padahal inilah yang dikerjakan para ulama sampai kene dadi koyo ngene iki para ulama biyen alon-alon bangsa iki ditata. Kenapa? Karena bangsa ini bangsa beradab. Ceritane swarga banyune mili ngono wong Kediri ora patek tertarik. Wong arep omahe banyu mili tok. Ceritane swarga wowoane akeh, wong Kediri ya lah ciplukane kathah, Pak, ya ngono. Ya ciplukane kathah.
Oh, Pak. Ha usah wis lho ngoten niku. Dene iki lho. Niku Jawa. Lho mula kadang kita niki mboten hati-hati ndelok ngeten iki susah. Lha para wali ngono ya ora angel. Begitu ndelok bangsa Jawa ngene diulang apa meneh ngono ya. Nek langsung diulang Quran mesti ra nyantol. Mula Quran mung didaike cerita. Sampeyan pengen dadi wong apik nggih, aja lali ya jempol. Jempol iki apik. Ning apike jempol ora iso sempurna nek ra ning jentik. Jentik maknane aja otak-atik barang liyan, aja nyolongan. Iki tak jenenge jentik soalé ku nginjen silite pitik. Ora didalili asyariqu wasyariqatu faqta'u aydiyahuma. Hadis law anna Fatimah binti syaraqat laqadatu ya tambatane jentik. Aja otak-atik barang liyan. Ya apa? Jari manis dadi wong sing manis ning aja manis-manis rahi. Dadi wong sing unggul ning aja sombong. Dadi wong nek iso nuduhke wong sira dadi jempol. Tapi nek wis jempol aja macem-macem kon iso diajar karo jentik. Sampeyan ngene, seneng kabeh begitu ana sitok sing ngono dadi perkara. Besok presiden terbaik Indonesia adalah Pak Jokowi. Begitu ana sitok sing ngono yo nesu. Presiden terbaik calonnya adalah Pak Prabowo. Begitu ana sing sitok ngono yo nesu. Umane jempole mung suwe jentik. Mula nek wis dadi jempol aja macem-macem sebab jentik iki dadi provokator iso-iso. Tapi yo ngono, aja lali jentik. Nunggul patenono aja dulur tuwa. Pikirku sampean wis tak geget-geget wis tak kadang-kadang aku wis mantep gek dang mlebu. Lah nggih karo tukang paes saniki tambahi wortel. Kono nang diwor cek nang untel-untelan lho. Tukang paes saniki niku ana mawon. Gue ngulang to mbiyen. Nek pengen berjuang wong Jawa digani pacul. Kono nggo ngipatke barang kang muncul gue berjuang. Nek berjuang aja lali ana obahe awak mula kolongane pacul jenenge bawak. Nek wis ana obahe awak aja lali ndonga ning pangeran mula kayu sing ngadeg jenenge duran. Mula wong Jawa niku gampang-gampang angel nek keliru titik dadi perkara. Sing paling angel mulang wong Jawa ben eling mati innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dijawabno urip aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya gak lali sangkan paraning dumadi diulang nganggo tembang. Soalnya wong Jawa senengane nembang. Wong Jawa ini diulang nganggo tembang mesti nyantol. Soalnya wong Jawa niku titik-titik nembang. Ora mentok nembang tok, mentok tak kandhani, mentok ya dikandhani. Lungguh-lungguh kok ana lintang kening tawang ana lintang cayu nembang. Niku kan Jawa apa nembang karo semut ireng anak kebobongkang nembang. Bojone minggat ndang bali Sri. Lha Jawa kok mula sak donya niki ora ana wong duwe tembang sing paling aneh kejaba wong Jawa. Napa? Tembang silit. Wis sak donya sing duwe wong Jawa tok tembang silit niku. Urung tuman kula. Demok silit gudi kenayu kendang jebol ae lho. Iya ta? Lho. Sampe golek ndi? Ana wong duwe tembang silit iku nek wong Jawa. Tertua kok silit gudi kenayu kendang jebol ayo boleh pitik keleleran elek tok iku bagian bokong kabeh lho. Lha kok Jawa ora duwe lho kok ya ketumon lho. Lho akhire gek tembang ben wong Jawa niku gek tembang maca pat. Napa maca pat? Wong urip kudu iso maca barang papat. Barang papat iki kancane nyawa sing medhun teng alam donya. Manggon jero raga gawenan pare wong tuane mangan terus dadi uyuh, dadi taek, dadi umbel, ana sing dadi nutfah teng mriki. Bapak ibu nutfahe dicampur mangke terus dadi segumpal darah teng rahim ibu, 3 wulan dadi darah, 4 wulan dadi daging. Lah begitu dadi daging nyawa diundang dul medhun nggih. Nek medhun iseling gak nek aku pangeranmu alastu bi rabbikum nyawa jawab qalu bala
syahid nggih kula dadi saksi panjenengan Allah. Fanfukhur ruh mula ditiup ruhane ke dalam daging. Akhirnya dagingnya urip tek-tek emplek-emplek daging cencang otot dekno balung bungkus kulit tukuli rambut 9 wulan proses karosirisasi kesingisasi nek jarene ngono. Nyawa mlebu raga rampung metu 9 wulan. Nah begitu metu nyawane manggon jero raga sing ketok ragane. Lah raga gawenan pare tergantung sing gawe. Sing gawe pesek metune pesek. Sing gawe bangir metune bangir, sing gawe ireng metune ireng. Nek sing gawe kok wayu ganteng lah niki metune. Lah nyawa medhun kancane papat sebelah kiwa iblis loro nyasarno jenenge jin korin, sebelah tengen malaikat loro jenenge khafadhah bagian gandoli. Wong Jawa angel dipahamno jin korin kali khafadhah mula terus dijenengke dulur papat limo pancar. Mula pancer niku nek butuh apa-apa iso nganggo dulur kiwa dulur tengen, pengen bojo ayu nganggo dulur tengen maca ya Rahmanu ya Rahim, nganggo dulur kiwa sunah mata kaji ajiku jaran goyang padha-padha I love you. Pengen rasa dulur tengen la haula wala quwata illa billah, nek dulur kiwa sunah mata kaji ajiku Bandung Bondo wasa. Pengen sugih nek dulur tengen ya Fatahu ya Razak salat duha, nek dulur kiwa gowo pitik cemani munggah gunung kawi. Modho sugih wis to cespleng malah cepet sing kurung kawi. Mula kiai kali dukun niku padha. Angger tirakate kuat kiai ya tungane mandi, dukun rata wates ya tungane mandi sami mawon. Golek pitik ilang takok kiai ya ketemu, takok dukun rata wates ya ketemu. Mula terserah wong pare milik kiai padha dukun padha padangi. Meng padange seje, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong, meng ngono tok. Golek pitik ilang ngangge sentolop nika baterene ya ketemu, nganggo gelar apa blarak digendel diobong pitike ya ketemu. Lah niki sentolope baterene isih utuh, iki blarake entek kobong. Iku bedane nar karo nur ngono tok. Lah mula tembang kehidupan menungso kang kawitan jenengke Mas Kumam, Bang kemambangi nyawa medhun alam donya sambut kare raga ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumambang menungso ngalami tembang mijil, bakal mijil lahir lanang lahir wedok. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek mijil wedok wedhus siji. Lah nek wis bar mijil tembange kinanti lah cilik-cilik sak mono-mono ploya mlayu mau kinanti sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang ngaji. Ora entuk sembrono bocah kinanti wayang ngaji kok mancing cuklek pancinge isih ngeyel mancing jadi sat kaline. Wayang ngaji kok layangan ketok layangane, bocah wayang ngaji kok dolan tempiling, wong tuane ra trimo kaplok sisan. Lapor Kapolsek kaplok sisan. Maksudnya wong tuane waplok sisan ngene kok lapor ngene tempiling isin meneh. Lha niku soalé bocah ki nanti ra entuk sembrono kudu disangoni kanthi agama kanthi akhlak. Pokoke wayang ngaji ora entuk sembrono. Tonyo bocah gelem ngaji. Soalnya lolos ki nanti ora disangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso kesusul tembang sinom bakal dadi cah nom wis mulai ndablek. Pemene nek bar sinom asmara, ndono mulai ke taman asmara jatuh cinta tae kucing rasa coklat. Anane ming selfie emah ngono tok. Lah nek bar asmara ndono tembange gambuh bakal jumbo lanang wedok mulai bangun rumah tangga rabi bar ngono dandang gula dandang niku pahit gula legi oleh bojo bagus ganteng kaya Pak Kapolsek ya lekol gula legi. Nek bojo wis rupane elek ra tau ndek dhuwit senengane ngramal togel pahit uripmu oleh dandang. Mula dandang gula niku manis pahitnya kehidupan. Nek wis bar dandang gula tembange durma wayahe berdharma bakti. Cara pelem metu wae nggo pakanan codot, gedang metu wae nggo pakanan lah wae menungso apa? Mana buah kehidupanmu? Nek tenaga sing mbok dharma baktekno. Nek duwe ilmu ilmumu sing mbok dharma baktekno. Nek duwe bondo endi bandamu sing mbok dharma baktekno. Ana pengajian ngene sing sugih ngetokno dhuwit go biaya pengajian
pengajian. Sing duwe ilmu ngaji, sing ra duwe apa pemek duwe tenaga nyapu nek bar pengajian, resik-resik menek terop nyopoti arep ngono iku. Menungso ora nang berdharma bakti kesusul tembang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Mripat wis lamur, mangan calak mbiyen kletak isine pecah saiki mangan apa muntune coba ti pangkur wis nang mungkur nang mlebu masjid ra ketang setahun pisan riyaya nang rono. Sing enom-enom sing tatone naga mangap ning dada kok wis mengkeret dadi gambar cacing nang mungkur rono. Ing maune tatone manuk garuda kok wis mengkeret dadi emprit wis nang rono. Nggih, dadi tentara bedil tor ngene kok kenek lah kok wis wayahe mungkur nang mungkur yen mlebu rono. Dadi Kapolsek yo nguber maling. Kowe tok aduh. Saiki kok dilungkas nyurupno dom iso ngiwa nengen niku wayahe mungkur jenengan Pak Kapolsek nang mlebu masjid wis ra cerewet wis ora peduli. Ora peduli TNI, ora peduli Polri, wis wayahe mungkur wis nang mungkur rono. Allahu Akbar. Kliru-kliru dite awel kono nang mungkur. Sebab nek nang mungkur menungso kesusul tembang megat, roh copot raga sak sukmane terakhir tembangi pucung menungso ming dipocong sluku-sluku bathok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut nih petuk malaikat mungkar nah kira mesti takoni meneh marabbuka Allahu rabbi Allah malaikat mungkar akhir ngamuk goblok iki muni Allah tau apuk tepak tadai malaikat raqib aja piye iki muni Allah ora iso metune Allah iya ilat pare ilat ana caraka diulang alhamdu metune alhamdu habis gelem belajar wis angrono pengajian ya teko muharraman teko mulutan teko wis gelem ngaji lho tapi kok turu ya ora apa-apa ngaji turu yo oleh nek melek ya motone ngaji nek ngrungokno kupinge nek turu ngene iki kan bokonge ngaji. Sesuk kan ditakoni matamu ndi ganjarane pun telas. Nah kok entek meruwung ngising kula muni, wow, entek. Ngeganjaramu sing isih ning dikadose sing teng bokong tesih ya Allah. Ya wis itung bokonge. Wa tasyhadu arjuluhum. Oh iya bokonge ana. Wis bokongmu mlebu swarga. Bokong tok ya Allah. Lha niku lho mula sampeyan nek ngaji ku ora mek kuping tok ngene iki mulane ana ngaji teko turu mboten napa-napa. Nggih, mula nek wis gelem belajar sak waya-waya mati, kaitung matine wong belajar, matine wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mula nek ana tarekah barang ngono nang melu wong pare ya. Nek ana tarekah nang wis rasa dadak kok takon nang moro nang nggon mursyid, yai kula ajeng nderek tarekah. Wiritane ping pinten ping 100, mboten kiyat yai. Nang kuatmu pira? Gangsal. Lah sing 95 sing nanggung sapa? Panjenengan ngono ya. Panjenengan kan sopir. Kula kan penumpang. Penumpang niku mboten perlu melek turu ngorok tekan nggon. Angger ora cerewet mawon pun to. Panjenengan kan sopir kudu melek maca plang. Pokoke kene medun tak bayar ngono. Lho ngono. Mula sampeyan niku ana terus melu nang daftar. Ngenyang sak waya-waya mati kecatet mati nih wong belajar mati di ngapura Gusti Allah duena ora gelem sinau takoni marabbuka marabbuka tepak ngoten niku tawapuk canggah gulune kek langsung dadi wareng niku wedi delok akhirat cemplung nang neraka diudhek diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil kotarangan bodol digecek ajur mumur kaya gedebok bosok mula pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng dekudek gantung siwur tarangan bodol ketebok bosok lho wali songo sing ulang kok ngulekno urangan Hindu tabok lambemu kowe lho ngene iki lho wong Jawa
betapa luasnya samudra pemikirannya wong Jawa. Mula Islam iso tukul kaya ngeten iki. Kali Sunan Bonang dikeke gamelan slindro pelok muni nang ning nang nong dang dang gung. Urip iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono. Kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik wong urip kok. Kadang apik, kadang elek apik terus malaikat, elek terus iblis. Ya kadang ngaji, kadang jawil bokong. Biasa niku urip niku ngoten niku. Enggih to kadang nyawang Quran, kadang dingkik wong adus biasa mawon urip niku ngoten niku. Lho nggih. Biasa mawon. Lho nggih masih ngaji ngene kadang delok sing ayu sing endi ya. Ngono ya gak apa-apa to ya. Lho nek sing lanang sing wedok ya ngono padha sing wah kiai ini ganteng itu ya. Ngono ta. Ya padha biasa mawon urip ngono. Nek wong lanang nang wong wedok ayu nang kok ora tertarik ora seneng. Wong disarape pedhot iku. Jaluk dipriksakno. Padha masih wong wedok karo wong lanang ganteng ya kepengin jiwit ae. Sing bedakno lak rime tok. Nek kiai ngeten iki rime cakram. Jok kuwatir dadi begitu ngelok set mandek ngarep guri. Rempare kan tromol. Kampase setengah entek ngoten niku. Dadi nging aduk nabrak. Lah niku mulo nang ning nang nong dang dang gung urip iku nang kene nang kono ning cepet dang dang balik nang Sang Hyang Agung. Nah wong Kediri ra ngerti niku wau nang ning nang nong dang dang ngono. Karo Sunan Kalijaga keimangan cempret kabeh wijikane mawar kenanga kan. Kantil uripmu mawarna-warna kenanga kenonge ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Lha tadi ku nak ulangan Jawa. Apa tumon? Wong Jawa nek ngulang top pokoke. Ana wong salat ra teko-teko ngono ya dinteni. Ini gak wong Jawa ora ono. Adzan zuhur setengah loro ngono biasa mungkin ngenteni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini biasa. Ora teko-teko ya Robbana, ya Robbana. Ora teko-teko ya tombo ati wong pegel nambani atine dhewe ya. Ora teko-teko baru kiai ini ngamuk duka. Diuruki anjang-anjang nek jeranan gini-gini teko. Sampeyan donya lurung tumon ana Islam model kaya Indonesia ngene iki. Tapi akhirnya lestari rukun. Bar salat la ilallah. Ana sing protes, malah zikir kok gedek-gedek. Sokapat iki nek zikir meneng, sokapat muridé Nabi, Kang. Lungguh jejer Nabi zikir mlebu wifi-ne Kanjeng Nabi ya online padha wong mlebu wifi-ne Nabi kok. Tinggal ngakses tok to niku. Nah teng mriki sampean kok zikir meneng ya turu. Poso, kiai golek dalil lho. Santrine poso nek Jawa niku mesti ra khusyuk, wong Arab nek poso khusyuk. Metu omah weruh padang pasir ora kepengin apa-apa. Engkene metu omah weruh jambu pengen mangan, weruh pelem pengen mangan, weruh blimbing mangan, weruh cendol akhirnya nek timangane melek turu. Turu kok isih tangi didalili, naumuso imin ibadatun. Turune wong poso ibadah. Oh nggih yai turu men. Bareng didalili turu klekeng apa kantengen sepi kiyaine lunga ning pasar tuku mercon. Akhire poso mriki dar. Mula sampean aja nesu Pak Polisi nek ana bocah merconan. Nggih. Karena mercon itu kelengkapan puasane wong Indonesia. Biasa mawon. Nggih. Nek teroris tangkap, nek mercon ngono aja, nyenengno mercon niku. Wong awak dhewe iso ngecek salat khusyuk kok. Dor iya ora khusyuk kowe. Ini lho wong Indonesia. Ngene iki urung tumon sampean gak wong Jawa gak temu. Haji ngantrine 20 tahun. Ngono kiai-kiai mriki wis aja sing sabar. Pripun Yai? Ayo latihan sik yo. Nanti alun-alun Kediri. Labbaik Allahumma hajjan sawemangat kita isuk ngaku kain ikhram niate labbaik Allah tabaik Ka'bah triplek. Jenenge manasik haji lho ora wong Jawa ra enek. Sampeyan tumon kiai nang terus ngulang selawatan kaya ngene iki.
ning donya. Ora ana nek gak wong Jawa. Wong Jawa niku sapa dijak selawatan sing penting iso kenal Kanjeng Nabi. Sing bodho-bodho desa Kanjeng Nabi Muhammad lahir ning Mekah dinane Senin 12 Mulut. Oh, iki cah desa asli. Ya iso wong panjene ulama ngulang kok. Ini santri-santri niki ya marhaban ya nurul aini marhaban marhaban santri nom wassalamun mustamirun kulakini atajandat santri nom iso. Ane santri tuwek ya halo ya nabi salam alaika ya rasul santri tuwek. Lah ibu-ibu sing senengane dangdutan ya dijak dangdutan ya Rasulullah salamun alaik dedeng ya Rabi'an langsung nyantol Tafadayaji Lah, apa bisa? Ya Wailal Jud, Ya Wailal Jud, duhai senangnya nganten. Wong Jawa ora ono dielingno mantenan ya. Sing seneng Jawa, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Anggelia numpak. Sing senengane India, ya Rasulullah salamun alaik. Langsung nyantol. Anfa'ata ya jiratal ya wailal jum tumhi homat aduh tumhi hol India katakan dari sampean. Lho makanya diulangi kabeh nek gak ulama Indonesia Islam kene ora ono. Sampai akhirnya Islam Indonesia tumbuh subur pencinta-pencinta Rasulullah. Ketekan Habib Syekh, ya Nana, ya Nana, ya Nana, ya Nana, Zalikal fadlu minallah. Lah nyantol. Ha kok ya Nana niku. Ora iso kula nirokno niku. Pancen paling angel ya gogok-gogoke niku kok. Nek ngarepe ngoten totoan kali kula. Apik kula ngarepe. Lah gogok-gogoke niku sing kula ora iso. Padahal sing larang gogok-gogoke niku. Teriso. Akhire wong pare seneng tapi ora ngerti. Ya wis teko ngene ning alun-alun kok gendera. Ya gendera bal-balan munggah, gendera sleng munggah, wan fales. Akhirnya sak donya gumun, kok bisa ya orang Indonesia begitu cinta sama Rasulullah. Diulang kiai ini kok dari semua lini dan lapisan diulang kiai ini. Maka pencinta Rasulullah tumbuh subur di Indonesia. Jadi sampai ojo salah, nek masa depan Islam dunia akan tumbuh dari Indonesia. Sing ngendikan sapa? Habib Ali Al-Jufri Makkah. Lho mboten kula. Lho mula anggere ana selawatan ya nah biasa. Ngono ana sing protes. Ndak boleh begitu. Cinta Rasulullah kok joget ghulu, berlebihan. Kamu enggak ngerti orang cinta kamu. Orang kalau seneng wis aja mbok lokno ngene biasa. Wong pacare si atur roh yes, ngene kan biasa. Wis aja polokno. Terus orang cinta kok memuji-muji, gak usah polokno. Dari dulu cinta itu penuh pujian, Dek. Wajahmu seperti purnama, padahal jerawat tok itu seperti purnama.
Ngopo tidak boleh, itu musyrik. Ya Allah, kalimat cinta itu raiso diukur nganggo ilmu fikih. Dek, sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Lah iku nek cara fikih ya musyrik, masa ora perlu sedina mati. Nah itulah kalimat mahabbah. Kita tahun 80-an waktu saya muda, ada kalimat cinta yang nggak bisa dibahas. Ingin ku mati bila tak ingat dosa, ingin rasanya aku pulang ke rahim ibu. Iku nek dibahas ya pecon dasmu, gak mono gedene kok balik ke rahim ibu piye. Maka kalimat anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nur anta iksiru wa ghalli anta mizwaqus sudur. Ojo dibahas wong iku kalimat cinta kok. Rhoma Irama bikin kalimat cinta, musyrik nih sampean bahas. Apa contohnya? Oh, no niku lagu Rhoma Irama. Ku tahu rumus dunia. Emang kowe ngerti rumusin dunia Rhoma Irama? Ya Gusti Allah. Kita terbiasa mendengarkan lagu cinta yang penuh keanehan. Mosok pacar hilang takok Gusti Allah. Pacar hilang kan mestinya SMS. Oh, takok Gusti Allah. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan kutanyakan tentang dirimu. Loh coba pacar hilang kita kok Gusti Allah. Ini kalimat mahabbah. Apa kita lupa dengan sebuah ayat ala bidzikrillah tatmainnul qulub, dengan berzikir menenteramkan hati? Enggak. Tapi kalau orang cinta tambah zikir tambah mumet takandane. Lagu cinta itu wis musyrik nek sampean rungokno. Hanya dirimu yang bisa membuatku tenang, tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Emang kamu gak punya Tuhan? Demula no sing iso gambarno kalimat cinta yang aneh itu sapa? Ibnu Katsir teng kitabipun namanya pun Qissatul Anbiya. Manu emprit jatuh cinta. Digambarno kalau Ibnu Katsir top manu emprit itu loh. Pacaran di samping singgasana Nabi Sulaiman. Lali nih Nabi Sulaiman itu ngerti bahasa manu emprit. Dek emprit. Apa Mas emprit? I love you dek emprit. Pret ngono lah yo emprit wedok iki pancen ya nemen. Sing lanang I love you dek muni pret. Wah akhirnya emprit sing semene langsung munjuk lanange. Dek emprit, aku cinta padamu. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman, akan aku runtuhkan kerajaan ini, akan aku hancur leburkan kerajaan ini, akan ku rebut mahkotanya, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Iki manuk emprit sing semene arep menghancurkan kerajaan. Nek wis cintanya di utik. Nabi Sulaiman krungu ngono yang guyu kepikir, "Walah prit lambemu." Jawab emprit napa? Ya Sulaiman, mengertilah. Inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Loh itu maka di Indonesia tumbuh subur pencinta-pencinta Rasul. Lu saking hebatnya ulama membungkus bagaimana Islam iso dilakoni, iso dinggo karo wong Jawa. Hasilnya apa? Haji paling akeh teko Jawa, masjid paling akeh Jawa, hafal Quran paling akeh Jawa, peringatan ngene iki sing paling akeh Jawa. Iki lho wong nek ado iku pinter mbungkus. Wong Arab nek karo banyu Zam-Zam langsung dikokop ngono tok. Tek wong mriki dibungkus, dilakban. Wadahi, wah macem-macem lah. Iku lah begitu bungkusnya dihilangi, ya banyune ra tutukke kene sita karo wong bandara. Lo itulah cara membungkus kita Islam yang jauh, kita bungkus dengan bungkus-bungkus yang hebat. Iso ngono sawah wong Jawa. Maka belajarlah Islam ke Indonesia, akan kau temukan Islam yang asli ada di Indonesia. Dengan ngerti para ulama wali wong kono. Lha niki lho mula kadang kita iki alhamdulillah wis kebagian Islam masih adoh karena hijrah Islam mriki wis keduman wis kebagian apik. Senajan bagiane mboten
lengkap. Quran 30 juz, alhamdulillah wis kebagian Yasin, ana sing wis kebagian kulhu, ana sing wis kebagian Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ibu-ibu wis kebagian nek diceluk garwane jawabe nun niku ya sak ayat lho wis ta. Nun wal qalami wa ma yasturun, sak ayat. Salat sakmono akeh alhamdulillah wis ana sing kebagian setahun pisan riyaya, ana sing senengane lagi maghrib tok alhamdulillah. Hadis sakmono akeh wis kebagian loro alhamdulillah. Ngoten lho. Kullu bid'atin dolalah kali innamal a'malu bin niat. Menyen loro niku isone wis alhamdulillah. Donga sak monten kathahe wong pare wis kebagian ra ketang loro. Donga mangan kali doa wis cukup. Allahumma barik lana karo Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Wah nek sampean delok ki nek ora hati-hati mesti konslet sampean. Nggih konslet. Contoh sing sering konslet nek wulan sura napa wong Jawa. Niku lak mesti bersih desa. Terus napa nyat niki ta. Niku wong Jawa mbiyen nyeluk Mbah Buyute niku dang hyang. Dadi wong Jawa nek ngarani Mbah Buyute iku dang hyang. Saiki buntute dadi eyang niku lho. Bleset dadi danyang. No Jawa. Nah para danghyang niki pituture kudu dipun estokaken sebab ora ana referensi lain sak liyane Mbah Buyute. Nah, pitutur sing dipun estokaken namine pun pisan mulih nyenengno Mbah Buyute para danghyang niki. Setahun pisan teko mulih jenengane Srada. Srada niku nek dilakoni jenenge nyadran soalé wong Jawa nek nglakoni apa-apa akhirane an. Nah diolehno apa-apa nek sik urip diparingke teng daleme, nek wis sedo digawa ning tilasane utawa kuburane. Terus Islam teko nggih ta ngulangi aja lali wong tuwa mbiyen walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula ndongakno. Nah wong Islam diulangi wong mati ora mati ming pindah nggon. La taqulu lima yuktalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Sek urip mula iso di online ila ruhi ila hadrati. Wong Jawa ya nek mati diarani ora mati ming pindah jagat cilik nang jagat gedhe. Mula iso di online meruhi kaki danyang nini danyang. Nah Islam ya ngulangi napa wong mati gak no panganan. Wong Jawa ya mati mu gak no panganan. Begitu Srada gawa panganan, wong Islam ya gawa panganan. Bedane nek Srada gele kuburane, nek mangan nek awak dhewe gawa sedekah kon mangan dhewe. Mula jenenge sedekahan. Akhire Srada nyadran klebon istilah sedekah, mula Srada nyadran ana sing ngarani sedekahan utawa dekahan. Iseni kalimah thayyibah, mula ana sing ngarani kalimahan utawa klimahan. Angger ana panganan teko kiyaine dongane Allahumma barik. Angger ana panganan teko barik borak-barik. Mula tumpeng teko panganan teko jenengke barikan. Ngono ta Jawa. Sampeyan ra weruh ngono mesti musrik lho ya. Lho tak dudono stok jam piro iki ya Allah. Aku ngasem. Ya wis ya dicedang ya jam 11:30. Sampeyan tak terusno meneh nggih. Tak terusno meneh sesuk iki sik dawa soalé wong pare iki cek ro. Setan pare sesuk tak dudono panggonane ning ndi ya. Wong pahit kabeh. Lah pare kan pahit. Kono Mojopahit kene Mojopare. So tak terusno meneh iki gentenan kula tak pindah teng Ngasem. Soalé kula niki dereng mulih pun seminggu. Ya ora ngadus barang. Dadi nek lho kringete kiai niku wangi. Kandhani kok sampean. Wis seminggu kula dereng ngadus sih. Tapi berhubung kiai langsung wangi pisan. Lah anggere wong nawani adus sampai pegel kula. Adus sih. Gak wis. Aduse di online. Nggih. Saya sampeyan tak terus meneh kapan-kapan pokoke didedang. Ini gitu loh, nggih, niku hijrah. Mula sampeyan nek iso wulan sura ya hormat kali para sesepuh biyen sing ngulangi, aja pesta-pesta. Nek iso gawe santunan anak yatim sing gedhe. Nah, muga-muga yatime ora ana ngono tok. Lho nggih no, nek iso santunan yatim niku sing gedhe siapno cah siji 10 jutanan.
ning tak dongakno muga-muga yatime ora ana. Iku donga kula ki biyen. Panti asuhan gawe sing gedhe ning tak dongakno yatime ra ana. Kula ngoten niku. Gawe rumah sakit sing gedhe tak dongakno ra ana wong lara. Sehat kabeh. Ngono lho, ngono donga iku ngono. Sampeyan gawe usaha tambal ban, tak dongakno ora ana wong bane kempes. Sampeyan gawe warung, tak dongakno ora ana wong lesu, ora ana wong ngelih. Sampeyan dodol rokok, tak dongakno ora ana wong ngantuk, ambek ora ana wong stres. Dadi ora perlu rokokan. Yo. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Nggih, Al-Fatihah.